Hello para pedagang lan investor. Karo sampean proyek sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen sampean pengin, sampean bisa ngaso. Sampean bisa mriksa kabeh indikator perusahaan kanthi rinci. Kita bakal bandingake indikator dasar perusahaan saiki karo sampean. Enpase Energi Inc. ticker NPE. Review iki adhedhasar data wiwit 01 Juli 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Enpase Energi Inc. kalebu subkategori Energi Equipment, 28 organisasi sing melu evaluasi. Skor sakap kanggo perusahaan ing sinau, 3 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 2,1 terms. Yen sampeyan ndeleng saka perspektif sing amba banget, ing pasar saham as sacara sakabehe. Kita bakal weruh yen asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,8 poin. Marang skor 3 kanggo Enpase Energi Inc. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Enpase Energi Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat pungkasan 12 sasi saham Enpase Energi Inc. nuduhake owah-owahan minus 61,5%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 15,1%. Kapitalisasi pasar perusahaan Enpase Energi Inc. gunggungipun 5,2 miliar dolar. Kapitalisasi pasar subkategori punika 179 US dolar miliar. Regane buku perusahaan kira-kira ing 0 US dolar 8 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 29 miliar dolar. Kanthi bandingake saham pasar lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Enpase Energi Inc. ing subkategori nalika netepake nilai pasar 2,912%. Kapitalisasi nilai buku punika 2,759%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori ala minus 1 poin. Ayahan finansial organisasi ing analisis gunggungipun 1.216 US dolar miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku minangka 152% saka ibu kutha perusahaan. Asil kanggo tingkat kewajiban finansial perusahaan, ala minus 1 titik. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 35,1. Rata-rata ing subkategori punika 49,5. Nilai pasar kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi subkategori, apik 1 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 148 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken dadi 406 US dolar mayuta-yuta. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik 1 titik. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 3,7. Rata-rata kanggo subkategori 4. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 1.420 US dolar mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi wis provisionally kira-kira ing 2 US dolar 33 sen 0 mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 1 poin. Marginality punika 10,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 8,2%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 2,037%. Iki 43% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $1.871.000. Dene kanggo subkategori yaiku $1.308.000. Evaluasi jumlah modal perusahaan saben pegawai dibandingake karo indikator ing subkategori, pas saple, 0 poin. Jumlah bati saben karyawan individu $53.400. Rata-rata subkategori, $26.04. Evaluasi bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori, apik, 0,5 poin. Volume dodolan saben pegawai organisasi punika $512.000. Ing subkategori $324.000. Evaluasi revenue saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 19,1%, dibandingake karo rata-rata subkategori 4%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 46% kanggo perusahaan NPASE Energi Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 68%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $39.64. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $51.21. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa publicly ing mangsa diwenehi dening sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar pambiji sekuritase perusahaan NPASE Energi Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan digawe. Ojo buka pesenan, amarga video kasebut minangka review. Matur nuwun para rawuh ingkang sampun mirsani ngantos rampung saha sampun ginakaken sistem informasi lan referensi Guru Markets.